Sampun katur nggih Mas. Mas. Duduk. Victor aja nunggu sik iki lho, ana sing aku iki lho. Piye Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, Iki Hafid oh Mas Hafid nggih. tingkatku. Nggih. Siap Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin amin amin. Nah, wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Bapak Siman. Anu sik, Nggih. enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik enggar Nggih. katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ayo Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Siapit wong loro. Ah, Nah, wah sitok gede sitok. Cilik. Lo. nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sik, Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung le. Cek. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Nangis saja ning batinku, nalika siramu ninggalku. Apa sliramu ra krasa, aku kudu sambat karo sapa. Mas Victor ya. Tak suwonarin nalan mengi, muga-muga Gusti lali pabelenmu, uga manut kemas janji-janjimu. Aku kang satya satu, tak enteni nganti saelengmu. Nangis sajroning batinku, katon sliramu bae. Yuk, nek nih. Aja lali pawelenmu, uga manut kemas. Aku kang satya satu, tak enteni nganti saelengmu. Mas Tabrata iki ya. Wes, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Heeh.
Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, Ndang, cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to? Lah sida apa ora? Aku nganyel oke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke terus. Yo. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menenteramkan hati itu berzikir, lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengku werdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lek? Maknane piye, Kang? Ingkang mengerti, jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2, jangan mudah menyesal. Angka 3, jangan mudah terkejut.
angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng ora getapan, ora disirik karo wong. Ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya Siti Ong ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye le? Piye Kang? Ndalangi lah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom sabet trampil kaya swargi Mbah De mantep sing angeli payune. Nah. Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelak Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendeni sih. Yen ning tawang ana lintang lanjutno Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing cek metu megatruh karo Mas Kumamblang. Ya. Sun takon war tane Aku karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama Mas Da. Iya. Anyar kok baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Wene sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penabuh. Sapa ae sak peniti sopir bis. Iki ya kreatif. Nang kreatif ya nganjuk Blitar lewat bareng iki. Nalari ndi? Ya ora sisan liwat Trenggalek sisan Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke.
Yo. Tangis ing tias ngenteni dang rap Blas. Suarane Mas Hil wungkul. Ora entek babar blas. Aku yo tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane yo ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenenge Sri. Mangsaku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masaku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, berat berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipane wis usul suwe. Bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangannya ra tekan lho, lang buka delok. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang bagus. Ngenteni takamu. Sana. Marang mega ing angkasa kang Ya. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo.
Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Tru? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Gareng. Lah, enengke ya, Tru. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu itu. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom, nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng utah itu wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Pektor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike azan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Menteng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku.